ingkang wonten ing kloso, wonten ing kursi, termasuk wonten ing serambi masjid, ngantos wonten ing teras dalem madhep ngalor niku. Kula sih nyuwun ngapunten para rawuh, boten ateges ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sami. Nggih senajan to kula asline rak pun bungsal bangsul sowan mriki, termasuk ketahe nggih ten panggung ngeten iki ping loro niki. Neng ternyata nggih boten hafal para rawuh, pramila kawula boten saged nyebat setunggal boko setunggal. Pokoke sik rawuh niki komplit, sik nyengkuyung niki acara dalu. Sedaya ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah, sedaya kawula hormati. Langkung rumiyin monggo ngambali atur, ngaturaken syukur teng ngarsanipun Allah. Senajan to kula wau kula panjenengan sami jane ya pun midhanget Robert Sofyamba saking rayi kula ingkang ngasta acara, kula ya ten rika tendaleme Pak Dukuh. Oh wau ya krungu pun ngawali kanthi muji syukur. Ketuane panitia wau nggih pun ngawali kanthi muji syukur. Termasuk Pak Kyai Ahmad Munasir Lori kalau badhe maos kalimah thayyibah ya yes, muji syukur nganti ingkang badhe nuntun halal bi halal ikrar wa mika ya wis muji syukur. Ning wong nek dipenggalih estu ternyata sak kathah-kathahipun kula panjenengan sami muji syukur dhateng Allah para rawuh tetep tasih langkung kathah anggenipun Gusti Allah paring tumrap kula panjenengan sami. Ketawis sangat niku rong tahun kepungkur niku lho mergo enten mbok de corona karo COVID-19 niku rak kula rasah cerita wong panjenengan ya do pirsa bahkan enten sing nemai mbok kuwi keluarga mbok kuwi kanca cerak mbok kuwi niku terah bahkan piyantun sepuhe dhewe enten ingkang kaganjar gerah to nika para rawuh bahkan malah kepara kepundhut teng ngarsanipun Gusti Allah. Neng kasunyatan ngantos niki dalu kula panjenengan sami tasipun paringi umur panjang ingkang sinarengan sehat lahir tuwin batos manah keporo kula panjenengan sami ngantos niki dalu tasih dipun paringi tetep iman lan Islam. Berarti kula njenengan niki meneng-meneng piantun-piantun pilihane Gusti Allah sik bakal dislametken donya akhirat. Amin. Monggo keparingipun Allah kula panjenengan sami syukuri kanthi maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Boten kesupen kawula ugi nderek ngaturaken selawat salam mugi tansah dipun langgengaken wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah niki pupung lempak dasare tenacara ingkang barokah wong ngaji. Nis ngiras pantas ndedonga nyuwun mugi benjang ten yaumul kiamat sik rawuh niki komplit sik mendukung niki acara dalu nganti keluarga lan keturunane ila yaumil kiamat mugi benjang sareng-sareng pikantuk syafaatipun. Sholatullah salamullah duruk pacul
Sing siji njaluk ngapura, sing siji paring pangapura. Kok kudu keranten dosa niku jebule enten tiga para rawuh. Niki wonten jam 9:30 kunjul gendang. Niki mangke kula matur siji mawon apa sok sek loro nek pas kula nang ngene Pak Kyai Nasir kula ambur ge. Napa telu dosa niki? Siji dosa sik mboten di ngapura kalian Gusti Allah. Sik nomor loro, dosa sik di ngapura. Lah sik nomor telu niki sik ndadosaken kula njenengan kedah halal bihalal. Napa niku? Dosa sing siksane ora nunggu ning akhirat, ning dikes dikontan wiwit piantun utawi wong isih urip ning alam dunya. Niku sing nomor telu niki sing awake dhewe kudu ngenengke halal bi halal karo Allah. Nek nomor siji tetok dosa sik mboten di ngapura nggih niku dosa sirik. Mula ngantos ten Quran Gusti Allah oleh wanti-wanti wa budu roha wala tusriku bihi sayi'ah. Kowe padha ngibadah marang ingsun Gusti Allah ning aja pisan-pisan sira menyekutukan ning ngersane Gusti Allah. Jadi kadang-kadang nomor siji niki malah sok loro jenengan. Kowe sholat, kowe poso, bahkan wis menyempurnakan Islame kanthi munggah haji, ning sok kadang-kadang gini ku sok keteledor, mboten ngerti apa piye, kepleset, golek isih sesembahan liya sak liyane Gusti Allah. Lan iku sing jenengane sirik, lan iku ampun ngantos karo Allah. Mula loro jenengan wis ngalahi dikatai maos kalimah la ilaha illallah. Gua sarang-sarang. La ilaha illallah. Niku mlebur dosa sing ageng para rawuh. Mula nek malaikat Jibril nika ning ngendika man atabi mil ardi khati'atan fayaghfiru Allah ba'da ayyakula la ilaha illallah. Man utawi sapa uwonge atakan sowan sapa uwong ning ngersane Gusti Allah berarti sedo. Bimil ardi khotiatan kok nggawa dosa nganti ngebaki iki bumi. Wah, ndaipo kaya ngapa para rawuh maksiat terus dosane. Ning ternyata waya biru Allah, Gusti Allah tetep kersa paring pangapura. Berarti ya sak gedhe-gedhene ro kae-kae dosa kula njenengan isih gedhe karo jembar pangapurane Gusti Allah. Ning dengan syarat bakda ayakula asal neng lesane wong mau isih gelem ngucap kalimah la ilaha illallah. Ngeten iki isih di ngapura apa ora? Mulane nek Kanjeng Nabi ning ngendika hadis sing paling terkenal mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Piantun sing sesuk neng akhir hayate kok iso muni kalimah la ilaha illallah swarga panggonane.
Kerana napa kok swarga panggonane ning mergo maca la ilaha illallah, mergo la ilaha illallah niki nglebur dosa. Ning yo kadang-kadang nek klenerangke ngeten niki ya mesti sok enten sing ngraita kondoro pinggire kok le ngayir. Mbok nek ngono saiki rasah ngopo-ngopo, so nek arep mati ya maca. Lo kadang-kadang bisa lewang sulan nek enten jaminan saka Gusti Allah jane nggih mboten napa-napa para rawuh. Saiki rasa ngopo-ngopo sone arep mati wae maca. Ning nyatane wonten masyarakat niku kula ngertos piyambak sik kulino maca wae ra mesti iso apa meneh blas ra tau maca. Ana kadang-kadang iso maca ora mati-mati. Nggih, kula ngerti niku tangga pun lara banget 3 taun nika. Terus seminggu terakhir kaya unjukan ngeten iki pun mboten klebet kok Bu. Napa meneh kerduse ngeten niku. Saya putri niku kok bojone goleki kula, nek supri mboten yen kula ngeten niku. Enten napa? Jenengan kira ngerti napa pripun nek bojo kula pun seminggu kaya pun mboten klebet. Ha yo mboten enten sik nyawasi presa kok ya. Begitu kula tilik niku ternyata anaknya pun raup, napa ini dugi keranten dan pun dikabari. Sajaya anak ya sok ngaji mergono oleh kula ngertos. Begitu ngerti bapaknya kritis, harapannya niku tipis, anak ming langsung nemplek kelesan ten kupingnya bapaknya, berulang kali nuntun kalimah la ilaha illallah. Lo tak takon wong lo dugi ribu kok dadak dituntun le piantunnya niku le paring jawaban disinten ngertos le. Mangke nek bapak iso nirokke men diparingi husnul khotimah. Kok ternyata bar dituntun putrane niku ten kupinge ngaten niki ping 3 spontan niku terus iso nirokke Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wah sak omah le lega Pak nganti sing putri niku bojone kandara kula kula pun lega kok lek supri nek dipundhut sewayah-wayah. Lah kula le wangsulan mboten sah kemrungsu malaikat niku tugase ora nang sanggon apa meneh salah ngeten iki gek ngaleh-ngaleh macet kungsum udan niku dipunggo mangke nek saku rak yo rawuh lha kula mlo terus takon lha kok lega niku pripun wong lara wae goleke lha jenenge wong desa niku ternyata tekan iki mesti jawabane padha nek ngaten niku mesti lewang sulan mesake ragane le. Aku malah oleh ganti wangsulan padune wegah le nunggu. Nah kok ternyata bar kula kandha kalih garwane ngaten niku omong-omongan kok piyantun niku bar muni la ilaha illallah nirok ngeling nuntun anak niku malah mripat terus melek. Begitu melek mundak jembar ngaten niku malah terus takon kok ra mati-mati. Malah sepriki niku wong isih ora. Wah nek lho ngaten niku kula mangke nek jenengan kurun kan kulinak kene Bu maos kalimat la ilaha illallah. Nomor loro, dosa sing di ngapura nggih sak liyane sirik. Uger kula panjenengan sami tasih kersa ngibadah, ternyata ibadah kula panjenengan sami niku jebule kagem nuhoni dawuhe Gusti Allah ning ya ana ganjarane miras pantes mlebur dosa. Mula kados rasukan nek reget dikumbah nganggo deterjen ning nek dosa niku ternyata dikumbah pisan nek sik harian iso nganggo soleh. Mula nek jenengan mau sak daringe mriki tindak ngaos pun ngisak, ngisak sing jenengan rak pun mlebur dosa tekan maghrib. Nek sore wau jenengan pun maghrib mlebur dosa tekan asar. Mula nek ten irsadul ngibad sik jilid setunggal kula tasih kemutan, ternyata kanjenengan piniki oleh ngendika ora nganti tekan bacaan komplit kok. Ora nganti ati niki tekan khusuk kok wong niku angel. Jebule agek gerakan niku jebule wis ngrontoke dosa para rawuh. Jadi begitu ngangkat tangan Allah, nanti dosa langsung perutuk. Ibu kok ngatain guys doang bro kenapa? Makai di lu sujud di lu dong belimbang. Bu mau mana dosa sih di lu sering ngangkat lagi, makai terakhir gabit kiro salam. Jadi rampung sholat nih kok asli nih, jenengan wis randir dosa. Orang kita mau bar sholat garun. Apa meneh nek sik dipun ngapura karo Gusti Allah kanggo ngresi dosa sik mingguan kula panjenengan sami terutama bapak-bapak salat Jumat.
Mula Jumatan niku rak mlebur dosa tekan Jumat sadurunge ditambah sedina. Jadi mboten namung Jumat tekan Jumat lho para rawuh, ning ditambah sedina. Dadi semua Kamis, Rabu, Selasa, Senin, Minggu, Setu, semua tambah sedina. Berarti tekan ke Kamis. Mula kula sok matur dhateng masyarakat nek teng daerah ngen kula lho, nek ten mriki rasah dikhawatirkan. Niku kula sok matur nek Jumatan mbok nek iso le rawuh aja nganti keri karo khotibe munggah mimbar. Jane nggih tetep sah, tetep kereken ibadah, ning rak rugi. Kerantene apa? Nalika ning dina Jumat rak masjid-masjid niku dirawuhke malaikat 70 para rawuh. Dadi nggih nganggo bis pariwisata niku. Nggih nganggo bawa sedhih. Nek nggih mboten ngrepoti sik ndi masjid utawi tamir wong wis gawa jumbo niku telu. Karo wis gawa kerdus niku loro sing siji sisi sega sing siji sisi snack mboten kok. Lek rawuh malaikat niku ke jam 7 esuk, Mbak. Dadi mboten jam 10 niku mboten. Jam 7 esuk niku pun rawuh. Sak perlu napa lenggah ten pintu-pintu masjid niku nyateti nek enten piantun sing rawuh tindak masjid niat salat Jumat. Dadi sing dicatet ning sik ten masjid ning niat Jumat lho, Pak. Nek mengisis ya mboten. Kan kadang-kadang ya ana jam 09.00 wis langsung lungguh ning teras ngoten. Kok mrupa delek sumu anggone. Nek ngene niku mboten. Neng mangke buku bakal ditutup, bolpen bakal diangkat. Niki nalika khotib munggah mimbar. Lho kadang-kadang nek teniki materi sepele jane. Ning nek mboten sok disampaikan konggen kula sik kuntuk terus asal kula kan asline ngrugolan, dadi kula nek Jumatan ten rugolan. Niku lek dorawon niku meh rampung khotbah niku, Pak. Nek iki rak ket mimbar. Kula nek iso ampun. Soalnya ternyata sholat Jumat ini mboten namung sebatas ngelgur dosa. Ganjarani pun kados piantun ingkang ibadah haji. Loleh ngertos enten piantun ingkang rikala ten Madinah ten samping Masjid Nabawi ra enten makam bagi. Dan yang ikutan pintu gerbang makam bagi niku piambake uluk salam assalamualaika ya ahlil kubur. Nah kok ternyata nopo Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi saking putra Abu Bakar Asidik niku njedul, Pak. Dadi mboten meng salam swara lho, Pak. Ning njedul searo badan ngeten iki lho. Wong e nganti jane arep mlayu kok niku. Aja mergo nunggone senek wonten niku wis mlayu. Ning gandeng niku ning ternyata kok Siti Aisyah begitu njedul niku ternyata ngendika bejo kemayangan kowe wong ahli dunya. Mergo kowe selama sebulan iso munggah kaji ping 4 tekan ping 5. Wa piantun ingkang uluk salam mau dadi ilang wedine terus genti nyuwun preso. Ana munggah kaji kok ping 4 tekan ping 5 ki le munggah nendi? Ana sing jenengane munggah kaji ki ashurum maklum, wektu dan tempatnya ditentukan ming setahun pisan. Ning ternyata napa jawabanipun Siti Aisyah? Apa jenengan ra tau midanget nek Kanjeng Nabi tau ngendika, "Inna yaumal Jum'ah sayyidul ayam, wahijul buhara, wahijul masakin." Dina Jumat kuwi bendarane dina lan salat Jumat kuwi dadi hajine para fakir, hajine para miskin. Dadi malah haji sik ketompo, Pak. Karena kenapa? Ora krasa nek menyang kok. Kan ya ora menyang. Kan dadi ora malah umuk, cak umuk apa wong ora menyang. Ning gawe ngene kok enten nek kula pas ten resepsi iki bar bodo niku ora enten nganten kula ya entuk undangan. Lah kok pas resepsi ten nggih resepsionis niku dilalah bareng wong rencang. Kok piantune iki langsung nundhes sik ndi omah Pak ten nggih resepsionis niku, Pak. Jenengan iki abote sepira ning nulis hale ngoten niku. Rak ya abot kula sik munggah kaji. Wah, nggih sik ndi omah niku rak ya terus mlepah-mlepah niku nyuwun ngapunten Mas. Kula mboten ngertos nek jenengan pun bidal haji. Awang nalika pamitan kok ya mboten ngaturi kula. Nalika njenengan kondur syukuran kula kok ya ora dundangi. Wong ngene kuwi wangsulan aturi pripun wong kula hajine ming Jumatan. Dadi kula malah ikhlas ngono. Kula mangke nek saged Jumatan. Ingkang salajengipun termasuk poso ning awane Ramadan. Niku ternyata ya wis cetha mlebur dosa. Mula tetep kula aturke nek ten desa-desa nek ten nggen kula lho nek ten mriki kan nggon wilayah kiai ngoten niku serati khawatirkan. Ning nek ten kula tak tegaske keranten poso kan ibadah rahasia.
karepe napa sik ngerti nek wong kuwi poso ning awake dhewe ro Gusti Allah. Jebule nek ten daerah ler niku enten lho. Piyantun iki sing nek nang awane Ramadan ketoke nglemes-nglemes ngoten niku. Ning jebule ra poso. Nggih, kula iki lek tau ngerti mbiyen malah kan ngisi kultum ngaten iki ten masjid tangga desa. Kula kek dugi ten Serambi ngaten iki wonge pun ngadang sak jaket bar magrib. Terus kula dugi wonge kandha Pak Supri jenengan nek ten mriki namung kultum kalih ngimami lho. Lah pripun to? Sik mimpin niate poso nek riki niku kula. Soale riki niki sesepuhe kula. Nggih nderek mawon wong kula ming daya kula ngoten. Kula terus mlebu masjid niku rata-rata dikomati kula ming disuruh mawon nebokke pengimaman. Rampung kula ngisak terus kultum, bar kultum terus traweh terus witir. Rampung witir niku kula salam, ternyata piyantune pun lenggah niku ten sop ngarep dimburi imam bujing ngimik ngeten niku terus nuntun bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu dituke wong sak desa ngoten niku sapa ngira nek wong mboten poso para rawuh. Barang mimpin niat poso wong sak desa. Kula men ya ora ngira babar blas. Aja awane niku jam 10 kula rak ten pasar pakem niat tumbas winih kacang panjang. Ha kok jebule kula ngertos piyantune ya ning pasar. Ning rika ora ngerti kula, rika ming langsung mlebu ning warung soto. Kan nek Ramadan ngaten niku nek warung soto rak diglebet ngangge sepanduk nika ta para rawuh. Kula rak ning nang pinggire, kula ming krungu mulai pesen jumbo lho Mbah. Wah, ler nek iki. Ning kula tetep berprasangka sae paling ning arep di plastik. Engko sore nek buka men mayar gari manasi. Ha kok ternyata terus ngamuk medhekut ya. Aku malah ming terus semingkir soalnya nopo engko nek wonge medal nek petuk ndak iso. Lah kok tanpa sengaja sore ning desa riku enten pengajian menjelang buka pas jadwal kula sing matur piantune nggih rawuh ning para rawuh. Jadi le rawuh niku malah pun kula nengane ngaos ngoten niku wong agek dugi terus ditandarke pit motor teng latare masjid ngoten iki kula wis meneng mawon. Terus lene bu masjid niku nganggo tekan to terus tekane salehke le mlebu niku merambat tembok rumus banget niku. Kaya seneng meneng mawon. Ning lek kula rada anyel bandang pun lenggah ten pinggir kula kurang 5 menit buka kula rak leren le ngaji pemuda ngeduni njukan. Lah wong niku karo ngrantengke gelas ten kula iki wani ngandani. Nek dereng bengong ampun tunjuk. Bisa sebenarnya foto timbangannya teman-teman. Aku lalu manis ilang, hai dong jenengan wis jumbo. Lha ngeten iki lho para rawuh, kok nek tetep ditanggani. Ati pun kon mlebur dosa termasuk traweh bareng ngeten niku ya tetep pun mlebur dosa. Nek ten iki wis ra masalah. Nek ten nggen kula niku ternyata traweh niku anggrepun entuk 2 minggu gembrang. Tak takon sing marahi ngendi ya anggere 2 minggu gembrang kula ndarek jabar. Akhirnya orang minggu ini gembrang. Makanya kurang seminggu ini kok kulis mesti ngeleng ke ibu-ibu, bapak-bapak ya ngalai rekoso delet dikuat-kuat ke kenceng ke setut langsung disingsingkan lengan iki nggo adang-adang Lailatul Qadar ning dari kurang seminggu keranten Lailatul Qadar iki oke-oke medun lho kuwi ning malam 7/17 malah enten sing langsung kaya dilengke aku nyuwun ngapura lho nek supri aku tetep ra mangkat soalnya aku gawe rendina enten lho ngoten bahkan terus kurang dina kula ngelingke iki kurang rong dina sapa ngerti engko medune malam 21 malah ana sing lepang kalau dilengke aku tetep ra mangkat apa gawe tape ndak rapi manut jenengan kowe ning gari sorang saruman ngene dadi mulo ketek ming sepele ning ternyata nek awake dhewe mboten sok greteh ngemutke kathah lho piyantun ten wulan Ramadan dadi ra etuk Lailatul Qadar ming do etuk ngebaki lodong mlane sok taun ngarep para rawuh nek kula rong jenengan tasih paringi umur panjang badan ingkang sehat rezeki ingkang longgar urusan ingkang lancar nek kepethuk Ramadan awane poso bengine traweh termasuk jenengan wingi pun bayar zakat fitrah niku ya wis ngiras pantes nglebur dosa. Kula nek ten desa tetep tak kandhake nek ten daerah jeneng kula nganggo beras lomba. Baklot beras tumbas niku wis ngalahi tuku berase le bayar nganggo beras. Men kepenak panitiane rasane dadak ganti nukoke beras.
ditimbang lomba, ngatur gue yono sih mah jale, mangsi gue lu gue gede, uang mangsi gue tinggalan ini simbol dingin, lu rasa, namun timbangan timbangan sali gue orang nomtu tempuh teh, kata sih dong ayah ngatur nih gue, aneh repot sih, uang ibu ibu ngatur nih gue nak nganggu mangsi, nih gue nak lengisi nganti tekan munjung linsip nih gue men, kulo tetap percaya, bahkan sih pun kebak linsip nih gue sih diisi terus karo kondo sih tiga i, aku nak karo gue gitu, ragu lek bati kok. Aku memang tidak sedih. Aneh nyatane bantang pulau mati, anggar arek disok niku dadak dikepras. Aneh lagi kepras mengiring polempeng rapopo, nek mah blue. Aman kira ya dadi nek nganti kurang sekorong kilo setengah malah mesak kele poso sesasi nutup. Keranten apa Kanjeng Nabi ning ndika saumul ngabdu mungalakun bainas sama iwal ar hatta yuadiat sadaqatal fitri. Kosone kawula mung gumandul ning antarané langit karo bumi nganti wong mau mbayar zakat fitrah. Termasuk ngaji niki ya wis mlebur dosa. Mpun wong ngaji niku jenengan mulai lenggah ngeten niku wis langsung dijaluke ngapura sik ten langit nggih niku malaikat. Jadi begitu niki lenggah acara lekasi langsung malaikat sing ten langit niku langsung maca astagfirullah. Robbal baraya astaghfirullah minal khotoya. Gak len jaluk ke ngapura malaikat niku mboten ming nganti rampung niki ngaji ning nganti tekan sesuk ten akhirat nek wonge sing do ngaji niki dereng mlebu swarga malaikat isih gembret-gembret jaluk ke pangapura. Nomor loro sing njaluk ning aku ro sik ning bumi sak liyane jin setan karo manungsa. Sik nomor telu jenengan lenggah ngaji ngeten iki dijaluk ning ngapura kalih sik ten fil bahri sik ning segara. Lho ngantos kula sok matur rasah ndelok ten segara mang mirsani ten lumbang-lumbang. Ra iwak-iwak nika do mangap-mangap to, Mbah. Nika njaluk ning ngapura sik do ngaji, Mbah. Lo ngaji ki jan kepenak wis senake dobel jaluke ngapur. Lo mangke nek jenengan kurun mangsok sregep ngaji. Isih urung niku le dijaluke ngapura karo telung alam, agek le tindak mawon rak sikil tengen niki nambah ganjaran 10 sing sikil sikil kiwa langkah niki nyuda dosa 10. Jadi nek jenengan sing omahe tuan dhewe riko tekan riki kok nganggo kiwa terus dari splintis. Nek ana sing ngeyel iki anu kok do metopit montor kok Pak. Malaikat luwih teliti mesti ditung pletikane busi. Menan nek ra percaya mangke mangkiteni, mangke rak mangkate wau kalih mangke kundure, mangke rak rasane awak tetep enteng kundure. Nyatane wau dek mangkat pendak pertelon mandek kok para rawuh. Pernah kele lungguh angel ngeten niku kula ora maido njak awak isih antep rum di ngapura dosane. Ning begitu jenengan lenggah ten mriki ngeten niku wis di ngapura dosane mangke rak kundur gendring mawon. Bisa malah kanca sing bandire wis diting tinggal. Nggih pengake kon ngenteni tinggal mulai sandale semuwe mulih. Oh ya mau ora tepaku. Para rawuh ingkang kula hormati. Ning sing angel nomor 3 para rawuh dosa sing siksane ora nunggu ning akhirat. Nah niku. Dosa kalih sinten niku? Malah mboten ro Gusti Allah. Ning malah dosa kalih sesaminipun gesang. Mula nek tenggene dhewe terus enten ucapan niku lho Mbah. Kewalat. Nggih mboten. Terus nek wong umum enten sing ngarani karma, nggih mboten. Nek wong tuwa-tuwa mbiyen malah ngarani kesiku ngeten niku ora nggih to para rawuh. Wong kok tok nyatane gak tekke ten masyarakat iki anggere ana sing ngrenengi wong iki. Ayo nek gak ramah itu kok lek nang ngene yo tetep kena ngono kewalahan. Ayo mbiyen yo ngono kok yo rumbuk ngono. Dadi kewalahan. Dadi mulane jadi kewalat niku asline ternyata namung seksa sing disebabke mergo dosa ning seksa niku ora nunggu ning akhirat ning dikes wiwit wong isih urip ning alam donya. Mula dados halal bihalal niki sangat penting ben awake dhewe mboten kena karma, ben awake dhewe mboten kena kewalat, ben awake dhewe ora kena siku para rawuh.
Lo nek wong desa enten ucapanmu menek ngunduh woen pasar. Ngoten iki ternyata enten tenan kok, Mbak. Lo lek ngerti niku mbiyen enten Mbah Kiai niku dados konsultane raja, Pak. Dadi karo raja cerak banget enten dadi konsultasi ini, konsultane. Nek jenenge Mbah Kiai kok cerak karo raja, niku jebule wong drengki ya enten kok ya karo rawuh. Wong drengki niku nek ana wong liya seneng wonge susah. Ning ora men sebatas susah, malah kepengin ngilangi kenikmatan gone wong liya. Syukur nek iso pindah gone awake dhewe. Beto karo nek iri. Nek iri niku namung sebatas nek ana wong liya seneng susah, ning nek ana wong liya susah malah seneng. Enten mboten ngaten niku ten desa. Wonge ya rawuh. Mula akhiripun piyantun ingkang drengki niki golek cara piye ya carane men Mbah Kiai kae dipecat sekolah dadi konsultane raja. Syukur nek iso sesuk sik kon ganti aku. Ngoten niku. Estu terus golek cara mawon, das tunggalipun wekdal piyantun sik drengki niki kepanggih kalih raja, iso jagongan cerak terus matur raja. Jenengan iki kok ya isih nganggo Mbah Kiai terus kae to. Lah ngopo lagi wong cocok kok nek karo aku. Apik kok karo aku. Tur kepenak wong iki. Nika iki jane asline nek runjenengan iki ming lahir batin ngoten niku. Wah, kowe iki kok gawe-gawe apa provokator? Estu, kula iki nek ora ngerti dhewe mboten wong e kandha kula kula rawani matur apa meneh karo njenengan. Jenengan rak yo ngerti to kula kira tau goroh nek ora kepepet banget. Lah kok kowe iso kandha nek wong e Mbah Kiai kae lak karo aku lahir batin. Lah wingi pas kepanggil kula dilalah Mbah Kiai jagongan ro kula niku kandha. Aku jane karo raja kae nek rada teke konsultan, aku jane ming lahir batin kok Mas. Lah pripun to? Wegah ambune awake. Kok kowe iki ra gawe-gawe lho Mas, kok malah dadekke aku rapik lho karo raja, karo kiyaine. Yo nek jenengan mboten pitados sesuk mang coba. Cok rak Mbah Kiai nika nek cerak jenengan mang piantune rak bidet napa niku irung karo nutupi tutuke. Mergo napa mboten kuat ambune awak jenengan. Turene Mbah Kiai, Mbah Kiai. Wong ngono engko ndak dadi fitnah gedowo-dowo Mas. Iki bengi iki rak nggon aku ana acara halal bihalal. Dasare engko pengajian to, engko Mbah Kiai pedhuken weh, engko kan nganu dungane nek akhir nek ora engko kan mimpin ahli sesike. Nggih. Estu begitu iki acara di lokasi langsung piantun niku kan metuk Mbah Kiai. Raja kepengin mbuktekke apa bener engko nek cerak Mbah Kiai iki nutupi tutuke. Estu kalih sik metuk niku ya direncanakan begitu mak dugi ten daleme Mbah Kiai notok pintu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten apa Mas? Niki kula kan mangge jenengan. Metuk nang ndi? Anggitan kerajaan keranten riko enten acara halal bi halal. Jenengan mangkis daturi nganu mimpin tahlilin Mbah Kiai. Kok orang anda ni wingi-wingi yo. Kelimput ngendikane raja kelimput kesupayan. Mok niki kula kan mangkis jenengan. Oh ya serap apa yo dasare rama acara ya sih mangkat. Anen tekan mergi ternyata Mbah Kiai niki mboten dijujuke ten nggen acara ngeten niki para rawuh. Ning dampirke ten daleme sik wong drengki niku. Nggih mboten ketara, keranten apa tendaleme sik drengki niki diken dahar kok dicepaki urap lambing, dicepaki urap kenikir, nika lalape petik, sambele sambel terasi. Karo apa niku semure semur jengkol, karo lawe greh keranjangan ngoten niku. Ora cocok banget. Akhiripun Mbah Kiai sing milih liyane ra ana, soalé kan Mbah Kiai cetha pirsa nek niku dahar ngoten niku ra megroh, nek nganti ra lek sikatan ora lek siwakan malaikat engko kesuwen ora lek nyerak ning kene. Mula ning nggo menghormati akhire dahar. Aning agek dahar dereng ngantos rampung ki wis dilalah raja ngebel. Kondugi pundi Mbah Kiai niki acara pun badhe cekap. Mbah Kiai saking hormate kalih raja mboten ngantos pijik, mboten ngantos berkumur ning langsung numpak mobil yo mangkat. Adu mugi wonten ing papan pengaosan, raja pun ngincim, aku tak nyoba
nek Mbah Kiai cerak aku mbidet irung karo nutupi tutuk bahura. Itu nandang Mbah Kiai ngaten iki cerak, lajeng raja tok-toke takon, "Pripun kabare Mbah Kiai? Sak-sak wene kula runjenengan boten kepanggih enten corona niki." Nah, Mbah Kiai tanpa sengaja otomatis rak nutup ngeten niki. Wong bar mangan jengkol, wong bar dahar niku semur niku bar mangan komplit sik berbau niku karepe napa? Nggo menjaga baumu mulut. Neng ternyata salah kompo, rojo mengle mikir, oh yuk tenan ngono kok, berarti Mbah Kiai iki jan karo aku sengit tenan ngoten. Mula tenggen acara ngeten iki dereng rampung, rojo ndawi ajutane jikok nobel pen karo kertas mas. Buatan ngeten iki karo nyambi nulis surat, surate pripun kepada jagal. Saya mohon dengan sangat lagi hormat orang yang mengantar surat ini disembelih dan dikuliti, tertanda tangan raja. Jadi isine surat niku sik ngeterke kon beleh kalih kan napa Mbah besek kan besek tertanda tangan raja langsung dilempit niku kertas lebokke ten nggen amplop coklat mong resmi to niku kayak nggen stop mat. Begitu rampung acara raja ngendika, "Mbah Kiai mangke nderekke surat niki nggih." Datur ke ten alamate pun enten kok. Mboten kondo nek ten jagal, kok wis ming alamate pun enten kok. Mbah Kiai le paring jawaban, "Mboten napa-napa ming enteng men kok mangke kula betane." Aning ternyata napa? Rikala Mbah Kiai ngastol surat niku diwadahi stop map ngeniki medal saking pintu acara niki, ternyata piantun sing dengki mirsani saking ketebian mangkele turut gunung. Kok ya isih dienggo to kuwi kiai? Wis tak obong ya ngono lho raja iki, kok ya isih nganggo kiai kuwi. Malah saiki kon apa meneh kae, malah nggawa stop map meneh kae. Mula terus sik piantun dringi niku mikir, piye ya carane men Mbah Kiai kae ora dipercaya karo raja. Syukur nek iso dipecat, sesuk sik dikon ganti aku. Akhirnya karo mikir-mikir ngoten niku, terus sik dringi niku lungguh, terus ngombe wedang putih. Bismillahirrahmanirrahim. Rampung ngombe ngoten niku kok terus etuk napa niku pikiran oh nek ngono layang sing digawa Mbah Kiai kae tak gawane weh. Anggere sik ngeterke aku rak wong sing dikon Mbah Kiai rak sesuk raja ra percaya karo kiai. Mula langsung minggah wonten ing teras ngeten iki sik wong dereng niku terus matur, "Mbah Kiai, surate kula derekne mawon jenengan ki piantun sepo kok nderekke surat. Ora apa-apa wong ngenteni kok." Wah mboten pokoke kula sing nderekke. Mbah Kiai nggih pun ngendika, "Engko nek surat sik ngeterke kowe, sesuk raja ra percaya aku no wong aku sing didhawuhi kok kowe sik ngeterke." Ning wong dereng niku ya pinter le jawaban. "Benjang kula tak matur kalih raja, nek niki karep kula keranten saking takzim lan hormat kula kalih njenengan." Oh ya nek ngono ra apa-apa, wis kono terke surat iki. Aning jebule napa? Begitu ngeterke surat jebule sing diterke sing niku sing dituju jebule jagal tukang beleh. Begitu notok lawang langsung wonge medal, "Niki ngaturke surat Pak saking kerajaan." Oh ya ra apa-apa tak tampa niki mau raja wis WA. Sik ngeterke kon nunggu e karo kon ngrungokke lagu maca surate. Oh nggih. Langsung sing wong wong drengene ku lungo surate dibuka terus diwaca kepada jagal. "Saya mohon dengan sangat lagi hormat orang yang mengantar surat ini disembelih dan dikuliti." Ternyata ya ngoplok niku karo rawuh. Ya pucet kok karo rawuh langsung ngatur jagal estu nipun nek sik didhawuhi raja kan ngeterke surat niku Mbah Kiai. Estu niku kula namung makili lek mergo kula hormat karo takzim karo Mbah Kiai. Mula kula tak mantuk riyin mangke Mbah Kiai kula petuke kula jake mriki. Dadi rika ten sing asli ngeterke dadi sing kudu dibeleh rika. Ning tetep jagal kondo wacana niki Mas nek aku ndarani gawe-gawe ana tulisane muni kiai apa ora. Diwaca meneh kepada jagal, "Saya mohon dengan sangat lagi hormat orang yang mengantar surat." Lho iki nek sing ngeterke surat to Mas, orang nganggo kiai ra nganggo sapa kok sing ngeterke surat ya kuwi sing tak beleh. Ya kuwi sing tak beset. Estu sik wong drengki niki terus dibeleh dibeset. Minggu berikutnya ten kerajaan enten pertemuan kok Mbah Kiai tasih rawuh, wah raja kaget. Kok sing gebleh malah wong sing apik ya.
akhiripun Mbah Kiai ngireng le rasan-rasan niku rojok terus takon, jenengan enten apa ijane rojo? Aku kira nulis surat. Enek sik ngeterke surat iki jane sing dibeleh karo sing dibeset niku rak sing kula dawuh rak jenengan niku kok menika niku pripun to? Terus lha pripun to kok jenengan dhe niat ajeng belahke kula? Lah lomong kowe iki sengit karo aku. Estu rojo, kula iki kalih jenengan sae. Mboten napa-napa. Aneh nyatane kowe nalika pas tak cerai kok mbintet irung karo nutupi tutuke. Walah nika to rojo. Niku le mergo kula bar nganu napa niku maem ngagem jengkol, ngagem urap landing, kalih ngagem napa niku lalap pete. Niku minggu menjaga bau mulut mawon. Mula terus rojo ngendika, "Oh berarti kowe iki jan sing wong apik kowe to nggih." Niku sik drengki. Mula terus rojo niku ngendika, "Dateng jamaah sik ngaji halal bihalal niku, dateng para jamaah pengajian halal bihalal, mula mangke jenengan pirsa to kanthi crita niki." Uang ki nek tumindak Allah dinggo wong liya, ternyata ketoke seneng lho nalika gawe Allah ning wong liya mergo wong liya kecingkrangan ning jebule prilaku Allah niku tandurane dhewe. Sik wong mau sesuk bakal mundur. Ning kosok baline jamaah halal bil halal, piantun ingkang damel sae dateng piantun sanes niku ternyata kesaenane dhewe dinggo wong liya. Ketoke wong liya sing seneng wong menggari nganggo menggari nampa. Ning jebule kebeciane awake dhewe ning wong liya kuwi tandurane awake dhewe. Sesuk awake dhewe sik ngun. Mula mangke men rada ana intine. Niki mangke rampung halal bil halal iki awake dhewe sing ngaten niku para rawuh karo sinten mawon ngalahi awake dhewe gawe beji. Ngoten nggih para rawuh. Terutama dateng piantun-piantun ingkang keramat ingkang saged nuwuhaken kewalahan. Sinten piantun ingkang keramat munggih kula panjenengan sami? Mboten sanes nggih piantun sepuh kula panjenengan sami, ibu karo bapak. Dadi ibu bapak kula njenengan niku kaya ngapa niku wujute niku ternyata piantun ingkang keramat. Kula lek ngerti tenan nyatane keramat. Nek sik cerita paling terkenal ra Alqomah nika ta para rawuh. Alqomah niku sahabatipun Kanjeng Nabi, piyambakipun hafid apal Quran, piyambakipun menika wis mesti lomo wong piyantun Madinah niku alus-alus lomo-lomo. Ning nyatane napa ten akhir hayate Alqomah niku gerah nganti ilat niki kaku mboten saged maos asmane Gusti Allah, ilat niki kaku mboten saged maos Al-Qur'an. Lho kanggone Alqomah niku siksa sing aurat lho para rawuh. Keranten apa Alqomah niku seneng zikir gak ilate kaku. Alqomah niki apal Quran, seneng maca Quran nggo njaga apalane gak ilate kaku. Ngantos ingkang nenggo panjenenganipun Sayyidina Ali kalih Bilal bin Rabah mboten tegel para rawuh, akhiripun matur karo Kanjeng Nabi ya Rasulullah, jenengan ki mbok tindak rawuh ten daleme Alqomah. Wong kowe wis nang kono ngono kok li. Kowe kira ya anakku mantu, wong wis do ngerti nek kowe iki gandeni aku. Mboten niku kok sing kula kersake Kanjeng Nabi. Lah apa dungane jenengan niku lho nggo Alqomah, nek sehat ben lek sehat, nek dipundhut ben lek dipundhut ning diparingi husnul khotimah. Lah ngopo kula mboten tegel ngawaske ngaten niku. Akhirnya Kanjeng Nabi rawuh ning ngatane napa rikala Kanjeng Nabi rawuh ten daleme Alqomah sing ditangletke mboten obate para rawuh, sing ditangletke mboten resepe para rawuh, sing ditangletke mboten apotike para rawuh, ning sing ditangletke karo Sayyidina Ali niku Kanjeng Nabi, Alqomah isih ndhe wong tuwa apa ora. Napa jawabane Sayyidina Ali? Tasih gadah piantun sepuh kok Kanjeng Nabi niki Alqomah ning gantun ibu-ibune. Kanjeng Nabi langsung jumeneng begitu midhanget kok si Sayyidina Ali niku len jawab gantun ibune. Kowe iki sembrono kowe iki. Bener gar ibune kok gantun, malah keramat ki nggone mbokne sih. Wong mbokne iki derajate wis 3 tingkat dibanding ayah. Lagi to nggih. Ibu kaulah wanita yang mulia de
derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kamu tentang para rawu. Mergo napa kok tiga tingkat? Lah mergo ibu sing mengandung kok ya. Ibu sing melahirkan kok nggih. Ibu sing menyusui, bahkan nomor papat ibu sing membesarkan.